jenenge Cak Maulan kuwi ya sas dibedhel ngene Pak Cak Maulan kok kulon mlaku karo sarungan bedhel sas gak apa-apa kate gampang saiki ya KO aku kuwi ngono nek buka kowe bisa sampai jeblok awake ngarepe ngene turu nek buben-ben misale musir kuwi ya kuwi dicampuri kate gak kuat aku iki ngono wis nyampuri to yo mbok gak ngerti aku ngono iku melok ngombe gak ngerti piye sing ngomong nyapa gak ero aku iki ngono wis dadi ombe nakmu kon ngombe ngono dijak ngono takmu ngono oh boten kok ngombe ora ero campurane piye ngono sing ngomong aku sapa gak ngerti aku mari kateke harus rupane meh padha padha petenge ae tapi lek cakar diwa kamu gak tau ngombe jamu ya gak tau disnu lho ya gak tau Awan bale isi rasane gak tau